Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke lor, jadi yang beriki prosesnya nandur jagung yang kedua lagi lor. Jadi biasanya lah neng daerah nggonku iki engko lak jagung wis mulai semleret putih kae langsung disempreti lor. Jadi godhong-godhong iki sempreti dhisik diruwesiki. Labar kuwi terus ndang di keciki neh terus ndang diuluri neh lor. Lah iki nggonku iki kurang luwih ulure iki wis 4 dina setelah tanam lor. Jadi iki tukulane sakmene iki wisan. Lah iki. Nah terus lak ngatur jarak ya dikira-kira arek-areke wis 40 atau 50 lor jarake kene karo kae jarak tanam kono kae. Wis meh padha karo jagung sing dhisik lor. Jadi kurang sanding-sandinge ngono iki. Iki balak semprot tapi ya mbuh kok urung tang mati. Lah sing tak tandur iki jagung perkasa karo sableng lor. Si 18 karo sableng. Woh-wohane yes ngene iki. Yes lumayan gede-gede. Lah iki sing iki wis umur kurang luwih pira ya iki? 20 dina paling. 20 dina kurang luwih. Iki bekasnya tak tanduri brambang kae. Kono sampai teko kono kae. Jadi prosesnya lak ning kene iki jagung urung diepeki wis ditanduri dhisik lor. Soale ngejar waktu. Biasane lak kekeran ngono kuwi banyune iki ya rada wangel. Wis mulai rendenge prakirane kuwi banyune iki banyudane iki wis rada suda dadi kadang jagung urung tuwek iki wis arang udan akhire ya wis jagunge cilik-cilik. Nah iki sing nak tandur iki wis padha karo jagung sing tak tandur iki dhisik. Wis padha ae sableng karo bisi 18 lho. Senenge lak sableng karo bisi 18 iki. Nah iki lho. Dadi ngene iki, kunsunge ndure rapet, ora gampang kena banyudan dadi jagunge aman lho. Umpama disuwekne ning lahan iki insyaallah sik bertahan suwi lho. Soale ngene iki biasane iki apa iki rendengan karo apitan iki ngunduhe kurang luwih wis meh bareng. Paling kacek ora suwi. Soale lak ning daerah nggonku iki lho. Iki jagung iki nggo balik iki wis piye ya? Wis meh garing. Kadang iki ngene iki sampai garing ning nggon seleb langsung didol. Soale ya jagunge akeh apa mau ngurusi ning omah ngono kuwi wis malah koken gayan. Wong kene iki biasane iki yes lumayan panenane iki. Winihane iki kaya nggonku iki kabeh iki yes pira 14-an kilo wis rumah saku wis ora patek akeh. Sing luwih akeh nek isih akeh sian. 14 kilo iki lak ning lahan
iki nggonku iki soalnya tanpa olah lahan paling ya kurdi iki kurdi kaleni ngono kuwi tanpa olah lahan bar wis langsung dikeciki iki biasane iki nggonku iki oleh wis kurang luwih 5 ton 6 ton ora mestilah arek rezekine ngawak soalnya tanpa olah lahan. Lagi salah dipucuki salah urung lho kok urung sampai lah mucuki nah iki gede-gede jan ayam bu mutu kamploke sing ora tak demen nek mutu kamploke tapi ya enak jagunge lho jagunge apik-apik iki musim iki jagung rada apik-apik lho soalnya pas rendengan kain dhisik iki banyu udan ora patek akeh dadi jagunge ora kecembung banyu mereka iki kalenane ora tak enak nggonku iki kamplok kaya ngene ya dadi sing utamane wis lumayan gede nah lah iki ngene tanggaku lho yes meh padha lah iki ulure bareng jan bareng sedina kae lagi yes mulai dongkel oke lor sekian dulu salam belajar tani sekian dulu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh mantap jiwa.